Roni coba, Roni Vespa lah. Roni Vespa. Pai oh. Sineon nyuruh ae kebu. Kau ngendi lek mau nyurung mau? Wes kok pertigaan ngono lho. Pertigaan ndi? Pertigaan Nganjuk ngarep masjid. Ya wis, nang pesen kan sik. Wis tak pesen sik no. Ngowul aku. Nek iki karo iki kopi ya Mbak, kopi ireng. Angkrek enak. Kowe lho. Rugi lek mumbendino keramas, adus. Rugi lek mumbendino sabunan. Minyak wanginan, parfuman ngono kuwi. Rugi yo an. Ronarene klimis. Tapi sayang ra duwe pacar, Ron. Kek ngomong apa iki. Lah iya, berarti yo. Kaya ngono ya.